kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang apel Boyra separuh-separuh ora bau iki siji open kok durayan ora iki tak aku ngetes kok ngetes kok Romanem ci yen angel pripun Pak? pripun Cek gibahi jenengan. iya kat mawar bung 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 rewel mawon niku pripun sing dikersakne pripun dikersakne napa kurang sketsa napa kurang mos aku tau kene mendhi mboten Mas heeh lho lha iki sing mare larange domongi gulune kuwi kok mbok njajal ora nek gulune lele pra wagu ngono mbok gulune gulungu ya apik Mas makasih yuk langkung tan kenoti numbas arto masa enggal-enggal kondur mboten ngentos sing dangdutan piye lha mengki sing dandutan barang lho oh gantunge wedhus oh nyambi betaji kabeh Mas lho kabeh kan dicah cilik PPKM PKM BKM efek lho kaya budget ya Mas ya iseng kaya aku Tutu
Sinarengan campur sari Purwowilis. Purwowilis. Mau paket lengkap. Lengkap. Saiki paket hemat. Kok hemat maksudnya? Lah ya gaya-gaya tuane wis do mulih. Wis bene wis tuwek kok ya. Lah ya mula nek bengi-bengi dijak ngene iki. Mesake nak kademen masuk angin ngeroki. Nah, kok aku kok ning motor kok ngeroki. Mbah doang. Kowe wong ayu-ayu gak amune PPO ya Allah. Nah ya. Nah, presker iki sing umum, ben rimason ya. Yo ngalah. Nyapet plotro. Iya iya. Iki sing siji kok sing nom-nom ya, Mas. Nom-nom. Lah kae tuwek dhewe malan. Kuwi sabarane wis. Kae ya katut. Kuwi sabarane wis buk lho kuwi. Tenane. Lah kok enek. Aku yo gumul kuwi awete ramalan kok ya. Wis uwireng. Biasane ngono ki awet urip, dosane akeh ngono. Kuwi kapan-kapan tak copot kuwi ya. Copot saka ngendi? Wis tak iya kok grup kok ya. Lah sing di grup ki apa kowe? Lah apa yo roh aku sapa kok ya. Aja Mas ngono ki penglarise grupe iki. Oh, curanku ki nggo tumbal. Lancang. Nggo lebon. Ngono-ngono ki ya. Lah, ya kono-kono ke nek wong ireng ning ora kaya kuwi ngono. Ning garwane ayu lho Mas. Wingi iki beda karo bojomu. Apa? Bojomu lak buluk ta ya. Ya wingi tak wis takon perawatan wingi. Bojone Pak Sur ki cantik, putih. Wis mbok anu iki pinter. Apa keturunane ya apik. Lho bojoku teh bener anu gaweane bakar gendeng bene Pak. Nah mulo. Aja do mulai sik lho. Mas, nyusoni.